panggi mari dumateng para sesepuh dapur sedaya. Salam hormat kangge Bapak panitia sareng Ibu panitia. Sedaya sami mirengaken para sesepuh babakan Jaya Blok Dandur. Sedaya sami yakum. Nyuwun doa ingkang senyapten restu ingkang pangestu. Nyuwun jembar pangapura sekatai kesaburan panggi sang maklum. Pamugi krisang ngapura Bapak panitia Ibu panitia sareng sesepuh Blok Dandur. Bapak panitia Ibu panitia serang Mama Ulis sampai Kenji Mame Kenji ajalikan tokoh gede panitia dewe sarang mini naik gede serang papai arah bongkaran kui kang we Taiwan dewe dinopi singgungnya butuh terlalu namai ati kang we tiga saudara Manaros sesepuh binar maja dewek Mame Pari Bos Indra diselai keting sing paling emang Mama Pepi kang menjual piring serang Mama Willy Bos SPI Mama Dede Ayu Ajalali Sarawasri Papai Pauji Bos Indra disana Ajalali Niklane kang Ulis Papai Kenji Megenji lagu Sinegaging kang wonten dumateng tlatah Padepokan Cisambung lenggahipun Ibuyut Depok iya Bu Cambung ya Kiai Mansur kedugen tamu yaniku Kanjeng Sunan Gunung Jati kalian adinipun Syekh Arifin ya Syekh Nurullah putranipun Nyimas Sayur Rara Santang Yasai Pamuda Siwa Grembuk Agama Siwa Grembuk bab ajaran Toreko Sataria Kemenggeng Swantripun Ibuyut Mansur alias Ibuyut Nyata mangga katuran lenggah Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati kalayaun nadinipun Syekh Nurullah alias Syekh Arifin katuran lenggah Kang Eja setiringe isun senggrama isu normatif kalian daharan Kang Eja Kang Sae Kang Halal isu niki ya matur kesuwun sanget ngucapaken bunga merwata suta bunga tembunge wong seneng merwata gunung sutanakan isun senenge kaya dene gunung anakan kedugen wong agung saking Keraton Pakungwati saking Cirebon iki kairing maring paman gonggong setana nggih pangapunten Ki Ageng Ibuyut Mansur isun gumruduk tanpa larapan ora weweru maring panjenengan isun angsal kabar tambang rawat-rawat seliring kegawanan ing angin panjenengan
iku bade sepitan bade nyunati anak bade ajatan kononana beja palawarta panjenengan bade nanggap wayang kulit wayang golek niku leres napa mboten nggih Kanjeng Sinuhun kula iki gadah hajat badhe syukuran nyepiti putra nisun nyunati putra nisun rencanane yen dene jine lendere duwe maring Gusti Allah isun badhe nanggap wayang santri yaitu wayang golek manunggal rasa mengko isun dhewe kang dadi dalang tujuane si Kanjeng Sunan niku dakwah agama Islam niku sae napa mboten iya mangga mawon sing penting niatan ibadah niatan dakwah toli dalange ya ora kena batal wudu kudu duwe wudu panjake ya pada kudu wudu pada maca sholawat pada maca syahadat tuli pada nglakoni sholat kang bener nggih alhamdulillah panjak isun ya santri nisu yaiku pada nglakoni ibadah pada rajin sholat wajib lan sholat sunnah iya iku bagus wong agama iku kudu belajar kunci patok agama pendidikan agama iku nanamaken ketauhidan ngesaken Gusti Allah kang maha kuasa kang maha esa maha tunggal mulane ning surat Al-Ikhlas kulhu Allahu akad Allahu somad Allah iku tunggal Allah iku esa Allah iku ya sawiji tempat meminta kang lindungi kang upai rejeki kang gerak nang alam semesta iki ya kabeh Gusti Allah isun iki ya ap ale Gusti Allah wayang iku ap ale dalang baka manusia igrake manusia yaiku ap ale Allah subhanahu wa ta'ala nggih matur kesuwun wejanganipun panjenengan mung mawon kula niki wonten pitang ledan tentang surat An-Nur ayat 35 bengen isu noli kabar beja tambang rawat-rawat iku surat An-Nur ayat 35 iku diwaca ning Syekh Ali Bahadur ketika perang karo Dewi Mayang Sari yaitu Sang Yang Nagamu kanganing Gunung Dieng iku gunakaken pusaka selendang tunjung biru iku lebur dadiau kabur kocar kacir kenang ayat surat An-Nur ayat 35 tulung panjenengan jelasaken tafsire lan terjemahan itu kados undi Kanjeng Sinuhun rungokna Ki Ageng Buyut Depok Ki Ageng Buyut Nyatak atau Kiai Mansur iku ning surat An-Nur iku yang rangna tentang bab cahaya. Waduh, orang makan ya tambah munyang baik ini Kiai. Bakal semekenen kirang ya tambah munyang tambah mumet bagi sembuh. Waduh, ngaji ado-ado ya. Ngaji alip-alipan belangar apa maning tekan surat An-Nur ayat 35. Iya malam belangar apa yang sih?
putu telu mama adik kang tiga saudara sesampuni matur kesuwun jalani ngimkulane mamero sesepuh binar majaya sampun ibu Indra diseledik sedulur dewek sareng papai didik bapak kapolsek Kapus Dewek sedulur hormat papai didik salam hormat papai didik sing duwe polsek Kapus Dewek ajalali wong sedulurnya ajalali wong bebaturan melari ning alam lakir yen kurasi kudu sepikir ning segala tindak laku papai santi kedur Bapak panitia blok dan 2000 panitia sing paling eman Papa didik sing gue polsek Kapus sesampuni matur kesuwun mimi penai kedik ngaturaken kesuwun sanget papai arah wong karang turikan gue Taiwan dewe mimi rena matur kesuwun mimi rena sarang mamai Fahri Bos Indra diseledik mamai Fauzi Bos Indra disel mamai Ros sesepuh binar wajah indah ngaturaken matur kesuwun mamai Ros mamai Fauzi Bos Indra disel sarang mamai Febri kang julang pereng mamai Willy Bos SPI ketik sarang mamai Dede Aju sampun lali papai didik kang gue polsek Gabus miminopi kang gue putu telu mama ade kang gue 3 saudara kedin sampun lali selawase mama ulis papai Kenji mime Kenji kedin sampun lali opa gentai kedin menangkan ketua panitia opai gentang ketua panitia Dewi Kajalani selawase wong sedulure nok mawar minangkan calon majikan saking Tegal Pelem Dewe nok mawar calon majikan sareng nok mila abom manake bapak Kaspin Dewe nok mila abom sareng aya kesane kedik minangkan wong julang pere sareng aaseno raden TikTok dewe kilali angger bilali mama Ros minangkan sesepuh binar maja indah mama Ros wong babakan jaya dewe sareng mama Fauzi Bos Indra diseledik saking mane wong seduluran mimi aja cari sing denok jin sedewe wong taman sari lelean mimi aja cari sing paling eman sareng aya kesa wong julang pere gede aseno raden TikTok sareng angadi minangkane bos paso abc wong dandur dewe laha
panitia matur kesuwun mamaros dewek minangka sesepuh binar mancain dawang babakan jaya sareng papai kenji gede mami kenji kamulis dewek sapunali papai santi keting sareng apa arek di kongkrang kurikan wetayungan papai arek mamai Febri saking gelang perek mamai Wini bos beras SPI dewek sareng mamai dede ajwe gede ling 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 sesane ulun kabitan si kembar mata ajang mata jagon tang mimin nopi sing we putu telu mamai adek kang we tiga saudara mimirna mamai ros papai didi si dua pose gabus dewek sedaya ngaturaken matur kesuwun ajalali sareng sesepuh babakan jaya blok dang durek keding panitia ibu panitia kang paling emah yen nawan kaya kebayang yen bengi kaya keimpi ulang guling sasoran ulang guling dedewek ulang guling gombal meran sapu jogan papai didi wong demen klese dandai minangkan sing duwe polsek gabus dewek ajalali sareng papai kenji manye kenji gede sareng mamai mamane arasai ketika turaken matur kesuwun mamane arasa inawan kaya kebayang yen bengi ulang keimpi ulang guling sasorean mamai arasa sareng mamai karo doe kedikus kaju jatilan sari dewek ajalali masalah masih mamai karo bos kayu jati sareng mamai ros binangkan sesepuh binar remaja mamai pauji bos Indradisro opai genta ketua panitia sareng mamai Febri singgelang pereng mamai bos SPI mamai dede aju mimirena sareng papai arwang kerang kurikan betai wani gede sedaya ngaturaken maturi kesuwun lancarane Pak Angga ajalane bae selawase papat wane gesa sing wedang guru dewek papat wane gesa sing wedang guru dewek ajalane bae selawase papat wae gesa ketika wedang guru ngaturaken maturi kesuwun ngajri Kados pundi Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati surat An-Nur ayat 35 niku terjemahane pripun
kelayan tafsir ini berikut. Ya Rai Syekh Nurullah uga saged njelasaken, Rai Syekh Arifin ya mampu njelasaken bab surat An-Nur ayat 35 mulane Rai Syekh Nurullah den juluki Syekh Arifin. Arifin iku arifillah, wong kang wis wenang, wong kang wis weruh ning wujudin dhateng Gusti Allah. Manggarayi panjenengan kang jelasaken raka panjenengan kemawon ajaisun kang jelasaken bukatan wonten kesawunan atau wonten kesalahan panjenengan kang luwih nguasai ning bab toreko, sebab panjenengan iku ya guru mursyid. Ya wis yen awakmu ora gelem jelasaken mengko isun kang jelasaken. Surat An-Nur ayat 35 iku ngandikane terjemahane yang mengkenen. Allah cahaya langit dan bumi, perumpamaan cahayanya adalah seperti sebuah celah yang tak tembus, yang di dalamnya ada pelita besar. Pelita itu di dalam kaca. Kaca itu bagaikan bintang seperti mutiara. Dinyalakan dengan minyak dari pohon yang diberkati, yaitu pohon zaitun yang tumbuh tidak di sebelah timur dan tidak pula di sebelah barat. Hampir-hampir saja minyaknya menerangi, walaupun ia tidak disentuh api. Cahaya di atas cahaya, Allah membimbing kepada cahayanya. Siapa yang Dia kehendaki, dan Allah membuat perumpamaan bagi manusia, dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Iku ning surat An-Nur ayat 35 terjemahane ya kaya wau. Mu ning surat An-Nur ayat 35 iku menurut para ahli sufi, para ahli tasawuf den tafsiri ana telung hal. Kados pundi Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati telung hal menurut pendapat para tasawuf. Setunggal iku al-miskat, kapindo yaiku al-misbah, kaping telu ya ajujajah. Waduh, orang memblengar kiai ini, aduh, wis watangan mula sih kuya melimangan ngaji niki mengkenen. Waduh, wis menengah bae paman, rungok nabae malak mandar berhidayah, wis aja kaken ngomel aja kaken kocak, arepan ngerti arepan beli, sing penting melu ngrungok nang ngaji kuping Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati lagi jelasaken. Pangapunten Kanjeng Sinuhun, al-miskat niku napa, al-misbah niku napa, ajujajah niku napa. Al-miskat yaitu sebuah celah yang tidak bisa ditembus cahaya, yaitu perumpamaan jasa di manusia ya jasa di sun, anggani manusia ya anggani sun. Al-misbah iku pelita besar, yaitu cahaya, yaitu nurullah.
sapa wonge kang den terangining cahayane Gusti Allah mengko lidaya aju jajah yaiku perumpamaan kaca iku ya kolbu ku kaya mengkonon mau mulane wong mukmin wong soleh wong salih kang nglakoni suluk iku kolbune iku li penerangan cahaya saking Gusti Allah. Di dalam kolbunya ada cahaya. Itu cahayane untuk orang-orang mukmin. Sehingga bakal tersingkap hal-hal yang tadinya gelap menjadi terang. Kaya mengkonon mau mulane isu niki yang ngarep-arep nurilahi ngarep-ngarep cahayane Gusti Allah supaya puade aja peteng ribet aja brecek yen wong iku akeh nglakukaken maksiat nglakukaken perbuatan-perbuatan kang ora den ridhoing Gusti Allah mengko kolbune peteng ribet. Wong kang kolbune peteng ribet, puade brecek, puade peteng ribet, ora oli nur sing Gusti Allah, ora oli daya saking Gusti Allah, uripe bakal sesat. Ora oli petunjuk saking Gusti Allah. Kados mekaten matur kesuwun Kanjeng Sunan Gunung Jati penjelasanipun ya cukup jelas. Mbuh reang siap. Ya wis melu gremeng-gremeng bae. Mulane reang supli rewel, isun supli rewel. Beli kaya iku raikun ku ya. Si gonggong setan aku. Ujur rewel kuprek bae. Ngerti ora ngerti, sing penting isun si meluan. Iya paman melua bae, sanajan durung ngerti ya malak mandar mengkono lidaya olinaya mengkone oli ilmu pangweruh kaya mengkono nayu bareng-bareng ngaji toreko wong toreko koiku yang jalanaken suluk wong kang jalanaken suluk ya wong salik yang wong arifin ya arifin billah wong kang den bimbing maring nure Gusti Allah. Tuai gaisang sepedang tuh iya bingung di hati masa begogo bengi mamai Febri wis ganti awal langit dong jadi terang papai arawang keren turi paling eman mamai ate sing duwe 3 saudara jarene sayang minirena sayang orang kenyataan kisah
demi cinta udar gelung aseno kian bingung di kono ulah kaduku wis ganti awan menurut suka wilulan rasa sejuk sekian wis jadi gesang aseno bani wis diganti awan memerah ambune suka wilulan rasa sejuk aseno sekian wis jadi gesang nasib kumbang karo pawan layu gugur pinggir jalan jalan sekian dadi pasangan langit mendung bapak tuai desa cuaca mendung asap berikir mendung demi cinta sampai rela dan gelung bapak hisang pamai rasa yang bingung di hati rasa kayung wis diganti awan opai gentah langit mendung dadi terang kumbang jalan nyisip madu langsung bengi bapak kowe arakan wis diganti awan embun suket ning tribulan kerasa sejuk mulai kasih wis ganti gersang bos beras putih majasi nasib kumbang kang rupawan layu gugur pinggir jalan kumbang jalan sekian ganti pasangan sepile alam bude kasih kaya ramyang bos beras putih majasi kerlipe kuminta cike ombak losari ning kono wong loro memadu Punten Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati kula badhe tanglet aju gajah niku kolbune tiyang mukmin niku cemerlang lan nampung al-misbah niku pelita besar atanapi cahaya kang memperoleh bahan bakar dari zaitun yang tumbuh tidak di timur dan tidak di barat. Minyak zaitun niku kados pundi Kanjeng Sinuhun Sunan Gunung Jati? Minyak zaitun niku yaiku perlambang tuntunane Allah, risalah Gusti Allah kang termaktub ning kitab suci Al-Qur'an. Risalah mau kang den terangaken, kang den jelasaken, kang den ajaraken marang Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Kados mekaten dados minyak zaitun niku sebenarnya ya
gambaran yaitu risalah saking Kanjeng Nabi Muhammad, yaitu kitab suci Al-Quran. Iya kaya mengkonon mau Gusti Allah ngupai perumpamaan. Gusti Allah iku ora bisa den gambar-gambaraken, ora bisa dirupa-rupaken, sebab Gusti Allah beli pada karo makhluk. Mulane ning agama kapitayan yaitu Tuhan iku tan kena kinaya ngopo. Bahkan ning agama Islam yaitu laisa kamislihi syai'un. Ya pada wong kapitayan ya Tuhan iku ora bisa den gambar-gambaraken, ora bisa dijelasaken, ora bisa dibayangaken, ora berupa apa-apa, kosong tapi isi. Laisa kamislihi syai'un, ya pada kosong tapi isi, ora bisa den gambaraken, ora bisa den jelasaken, bisane dirasakaken. Gusti Allah iku ya wujud, ya ana ya parek, luwih parek daripada urat leher isun, ya jumeneng ngeliputi alam semesta. Waduh, tambah munyang orang mengaji ki. Wis wetenge ngelik ikan, tambah munyang pisan. Aduh, wis. Mbuh gak. Ya orang mah percuma kene ngaji ki ya. Kaya maya balik ke ya barlen, bubar kelalen. Wis saja percuma, wong percuma putus asa. Aja ngomong percuma. Wong percuma iku putus asa, karep dilakoni bae. Malak mandar mengkone hidayah, toling mengkone panjenengan ngerti. Wis saja ilok ngomong percuma. Ulah kira-kira lalajuan wayang. Disunduk tekan yang waktu wis kejaman, disingkat tekan masa. Wis percuma papai gali, senajan sampeyan sumpah tetap pengen papai saya nok lilis sing wis utuh lagi waktu masih barengan. Waktu pengen Mas Ali nok Mas Ali sampeyan ora pula padahal kula bantu bos jen sing dia motor nurut sekian sisi minulisan sakit tirai ngomong harus ngajak bareng wis emang minulisan sakit tirai Sampai di sini dulu, saya akhiri.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gampang disambung kembali.